Bismillahirrahmanirrahim. Salajengipun nggih punika syaratipun maos surat Al-Fatihah. Faslun utawi iki iku fasal suci surutul Fatihati utawi pira-pira syarate Fatihah. Iku ngasroton ana 10 rupane at-tartibu urut-urut. Al-Fatihah punika anggenipun maos kedah urut. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Urutane kados niku, kados biasane lah Pak. Nah, mboten angsal kok misale waladdallin riyen ya. Bismillahirrahmanirrahim. Waladdallin. Ihdinas siratal mustaqim niku mboten angsal, mboten pareng diwolak-walik. Wal mualatu lan nuli-nuli wa murongatu hurufiha lan kerkso piro-piro hurufi Fatihah. Nggih. Anggenipun maos Al-Fatihah punika kedah ngerkso utawi jagi masing-masing huruf. Nek sinau Al-Qur'an punika wonten ngilmu ingkang naminipun ngilmu tajwid kalian maharijul huruf. Tajwid punika hukum-hukum bacaan. Maharijul huruf punika pengucapanipun. Terus anggenipun maos niku tugase kita maringi hak-hake setiap huruf. Nek Pak Yai niku wonten pondok niku nek maos Al-Fatihah niku pendak hurufe diparingi sesuai hae. Bismillah. Bismillah kedah meringi bis. Bis. Nah niku ngantos bibire niku napa? Ngenteni bis. Nah, niku saged ketingal. Namung mireng niku saged bayangke, pikiran saged bayangke. Oh, pas nalika ngucapke bis niku bentuk mulute kados niki bis. Bismillahirrahmanirrahim. Hae niku hak bersih. Rahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, ini niku ditanjake. Kadang tiyang niku nyebut nggih, nyebut ngalamin kadang alamin. Digantos alif padahal niku huruf ain. Nah, ini kan sama dengan tidak memberikan huruf sesuai dengan haknya, nggih. Kedah alamin. Arrahmanirrahim. Hae hak sing resik. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu. Nah, ini kedah diberikan haknya nggih. Hak nek ketemu ngain nggih. Iyyaka na'budu wa iyyaka nas niku. Ringis. Kanastain. Ihdinas siratal. Pas ihdinas siratal pas mau huruf sot niki mecucu nek secara maharijul huruf tapi hukum pengucapan ihdinas siratal. Nah, pas ketika ngucap huruf pok niki nggih napa niki namine nggih tapi intine kata sing iki ihdinas siratal bol. Nah, niki hae huruf pok niki kados niki nggih ihdinas siratal mustaqim. Nah, pas ketika qaf niku nyeklok niku nek hae huruf qaf dinas syurotol mustaqim syurotol ladina an'amta alaihim ghairil rotok-rotok reket ya tenggorokan ini ghairil mau du pas du dok niku kedah melembung kenapa? Pipini kanan kalih kiri mau du bi alaihim walau du. Nah, ini kedah melembung kalih pipini walau du wallina niki ketingale sepele tapi angel Pak Bu. Rumen nek teng pondok niku nek teng pondok niku santri namung Al-Fatihah tok niku saged 3 sasi, saged 6 sasi malah wonten ingkang ngantos setahun. Mas Ipar kula niku mondok teng Kudus tenggen pondoke Mbah Arwani pondok Quran. Niku ngawas Al-Fatihah itu setahun, Pak. Terus pendak
setoran kali Pak Yai ini nggih. Fatihah kok. Fatihah. Mengke Bandung balik. Beijing setoran kali Fatihah malih. Iku kali Pak Yai ini dereng ditambahi. Pokoknya Fatihah niku wajibnya setahun. Gusmus niku riyen mondok teng Krapia. Niku nggih rumiyin ngendikaken Al-Fatihah niku ngantos setahun. Kalih Mbah Yai Abdul Qadir niku pancen angele kados niku Pak Bu. Keranten napa? Al-Fatihah niku wajib wonten sak lebetipun salat. Biasanya nek Pak Yai-Pak Yai niku nek teng pondok santri sak derenge diwucal werni-werni niku diwucal kalih nggih. Sepindah Al-Fatihah kaping kalih tahiyat. Nggih niki lak sing wajib wae to tenggen salat. Nah niku saking lendene Pak Yai ini pengen jagani bocah-bocahe. Pokoknya Fatihah karo tahiyat wis sing fasih sing apal tenan. Amargi niku sing wajib tenggen salat. Lan salat kuwi hukumnya wajib. Nah nek niku salat nek niku klentu, nggih. Njuk ben ditampi. Kalau kemutan rumian itu Bapak Egus Mus Mbah Bisri Mustafa niku pas ngunduk ke teng Krapia matur kalih Mbah Yai Abdul Qadir iki anakku tak pondok kena kene ya aku nitip karo sampean diulang sing tenan pokoknya sesuai nek anakku mlebu neraka sampean sing tak tuntut niku Mbah Bisri ngendika kalih Mbah Abdul Qadir Krapia. Nah, pramila Mbah Abdul Qadir niku romaos dititipi kalih Mbah Bisri niku Fatihah ngantos tunggal tahun. Niku Fatihah kok. Saking angele niku wae. Kepripun carane maos kanthi maringi hak-hak pendak huruf. Kata suwane kok. Sin tipis nggih, meringis bismillah. Walau do pas do niku napa melembung sedaya niku kedah dilatih. Nah nek mboten dilatih mengke nggih mboten saged-saged nggih. Tapi nek misal napa sagete sasak napa sekolah sagete namung ngeten iki Mas nggih mboten napa-napa nggih. Sagete napa dereng sampurna nggih mboten napa-napa. Ning tetep manahipun kedah ngrentek bilih badhe sinau nggih, badhe sinau badhe latihan sekedhik-sekedhik nyempurnake bacaanipun Fatihah. Nggih, salat sengipun nggih punika wa murangatu tas didatiha lan ngrekso pira-pira tas dite Fatihah. Nggih. Yang sepindah wau kedah memberikan hak-hak tiap hurufnya pada hurufipun diwaos sesuai karakter hurufipun salat sengipun nggih punika ngrekso tali jagi tasdid-tasdidipun Fatihah. Wa alla yasquta lan yento ora meneng sapa wong saktatan kelawan meneng nggih anggenipun maos Fatihah punika mboten mandeg dangu utawi mutus bacaan alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim njuk mandeg dangu. Nah niku mboten angsal kedah nuli-nuli terus menerus anggenipun maos Fatihah saking ayat awal dumugi akhir tawilatan kang suwe wala qasiratan lan ora meneng kang sedelo. Nah mandeg utawi meneng nalika maos Fatihah niku mboten angsal masiyo namung sekedap ya sekedap mawon mboten angsal lho malih dawa yak situ hale nejo sapa wong biha kelawan saktah pengal kiraati ing megot wacan sedaya ayat niko kedah dipun waos termasuk bismillah wa kiraatu kulli ayatiha lan maca sekabehane pira-pira ayate Fatihah wa minha lan iku setengah saking ayatiha al basmalah utawi bismillahirrahmanirrahim. Nah, bismillah muni kalau termasuk ayatipun Fatihah. Wonten kula nate salat teng beberapa masjid niku enten sing
kulo mboten wonten anu nggih, mboten wonten nyono niku antawis anggenipun maos bismillah niku sir nggih, sir punika alon nggih, rindik utawi mboten maos nggih, kulo mboten wonten nejo niku. Soale wonten riwayat ingkang ngendikaken rumiyin Kanjeng Nabi punika nggih nate sir nggih, sir punika rindik anggenipun maos bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wonten. Tapi Kanjeng Nabi nggih nate maos jahar. Jahar punika nggih kados biasane niku. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah lancar lajengipun. Nah, anane kagem pengatos-atos, kagem pengati-ati niku nek munggah kula sekeca nek jahar. Jahar niku di serokke. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sak terasipun. Amargi napa? Amargi mboten pendak uang punika ngertos sejarah niki, nggih. Ngertos nek Kanjeng Nabi punika rumiyin nggih kadang ngagem sir nggih utawi bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Lah mengke nek enten sing mboten ngaos, njuk mikire bismillah nika mboten wonten. Nah, akhirnya pas sholat piyambak ten griya mboten diwaos. Lah malah bahaya to, mboten diwaos langsung alhamdulillahirabbil alamin. Nah, daripada mengke ngaten niku mending teko jahar sekalian mawon diwaos bismillahirrahmanirrahim lan salat jengipun. Wa ngadamul lahni lan ora anane pelon al-mukhilli kang ngersakake bil makna kelawan makna. Nggih, mboten angsal salah maos pelon utawi salah maos. Amargi saged ngubah makna. Bahasa Arab punika namung sekedhik utawi benten harokat kadang sampun ngubah makna. Wa antahuna lan yento ana apa maca Fatihah iku halatal qiyami ing dalem tingkah ngadeg. Anggenipun maos Fatihah punika kalian ngadeg sepindah malih kagem ingkang mampu, kagem ingkang sehat tapi fisikipun sempurna. Yang lebih gerang nggih kados ingkang wau sampun kawula aturaken. Jeng lenggah nggih monggo, jeng sare nggih monggo, nek nembe mboten sehat. Fil fardhi ing dalem sholat fardhu wa ayus mana lan yento aweh rungu sapa wong nafsahu ing awake wong. Dados anggenipun maos Fatihah piyambakipun kedah mireng, telinganipun kedah mireng, masya dados makmum nggih Pak Bu. Kedah paling boten mireng Fatihahipun piyambak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Umakme lak tetep saged, sing penting telingane awak dhewe mireng piyambak. Al-qiraata ing wacane Fatihah wa alla yatahallalah lan yento ora nyela-nyelani ing Fatihah apa dzikrun dzikir ajnabiyun kang liya. Nah, anggenipun maos Fatihah punika mboten angsal diseling-selingi kalian waosan-waosan ingkang lintu. Misal maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in gitu-gitu. La ilaha illallah la ilaha. Niku mboten angsal. Mboten angsal diseling-selingi. Fatihah nggih kedah diwaos sempurna dumugi rampung. Lah wonjene kok mengke pengen maos surat nggih. Sak badune Fatihah, misal surat Al-Ikhlas utawi surat Falaq, Binas lan sak panjenenganipun.